rikating wong akanda bebasan tunggal ceritane siji panggonane tebih kinarya celak kinarya tebih nika namung anyara saking gelaring dalem tandha waru dene dununge dalem tandha waru nika wonten ing wewengkon negari Singgelapura tilasing negari Ngalengka diraja duk rikala sinten to ingkang kinarya pepundhering dalem tandha waru nika panujuman Pancawati rikala semanten rehning jaman Pancawati nggih kinastan jaman Antarayana sampun telas nika kancik wonten ing jaman Antaraboga nanging satriya menika tasih gesang wonten ing Marcapada ngrantu dawuh ngendikaning ingkang Bendara Suwargi Sri Bathara Rama rikala semanten nika ingkang dipun wastani Raden Gunawan Kuntawibisana Kapernasudara Anemik Yaksendra Dasamuka Ratu ing Ngalengka Diraja ingkang garbeni yuswa panjang utawi umur panjang menangi tigang jaman rikala semanten nampi sowane Raden Harya Gatotkaca ingkang dinutuk lawan Prabu Puntadewa duk rikala semanten kepenak kula anggenira lelungguhan luwih dhisik ya sanatriya sumpah wong langgeng Dewa jagat Sang Hyang Binatara ya Dewa ya Bathara mangku kaya-kaya ora sisik ing Pandulu iki rakya putraku Raden Indrajit nyedhakipun paman kangen marang jeneng sira silirane suwih ora sowan ana dalem tandha waru kene Indrajit kene nyedhak ana ngarsanipun paman wong bagus nuwun kum ing banget sami sinuwun sejatose abdi menika sanes Raden Indrajit ladyalah satriya kaya-kaya aku imut ponakaku
dhewe ya putra purunanku dhewe. Dialah. Kaya dening jambe sinigar jeneng sira. Slirane iki ora beda babar pisan karo putra purunanku Raden Indrajit ya Megananda. Yen simatura maneh marang wong kaya aku sapa kang dadi dasa namanira. Inggih sinuwun kula menika Raden Harya Gatotkaca satya ing Pringgondani sinuwun. Iya dialog yo nak. Kok becik. Pancen yo iki tak iso. Tanggali putraku. Tanggali putraku Indrajit yo. Wong kaya di paringi pirsa karo dening Gusti Kang Agung. Dene putra turunan iki nanggal ana ing Marcapada Raden Gatotkaca menawa. Tapi kuwi umpama tak omong-omong lho. Ora percaya. Ya wis ora dadi sabab yen Gatotkaca pun kasinggihan dawuh saderengipun ingkang abdi ngaturaken ngabekti mugi kunjuk wonten ing Sandapada kawula nuwun ya tak tampa ora liwat kuda panetuku ya uga tampanana wong bagus nabung tangan kekalih mugi ndadosaken jimat ingkang langkung paripe sinuwun menapa leres panjenengan menika ingkang dipun wastani Raden Gunawan Kuntawibisono dene papan panggenan nika leres dalem tandha ari ora sisih semendang pinarasatra wigatining Gatotkaca nganti sumengko ana ing Sindlapura kene yaiku dalem tandha waru pun kasinggihan dawuh sinuwun netepi dawuh ngendikanipun pepungken kula Pandhawa ingkang abdi dipun utus ngupati srananing jatukramaning pun ingkang paman Raden Taranggana. Jatukramaning Raden Taranggana pun kasinggihan dawuh. Apa Taranggana iku sing den arani Raden Permati? Mboten sisih semendang pinara sewu sinuwun. Ya wis pancen yo tak anti-anti nak. Tegese tak anteni slirane. Lah iki sih jeneng sira bakal kena den arani ngampil balih kencana umpak saka Domas pun kasinggihan dawuh. Yo nggih nek kaya ngene pancen iki sing tak enteni ae. Yo wis nek kaya ngono aku tak semedi cipta luwih dhisik ya nak. Tak semedi cipta engko nek wis aku hening ana kene balih suku Domas iki kena mbok jebol, kena mbok gawa ana negaramu nggih. Pun kasinggihan dawuh sinuwun. Sedangkan asta setunggal Sang Wibisana ning nung kelawan gong meneng raganing
Sang Wibisana supados saged wening cipta-ciptaning Sang Wibisana. Tak sampunipun saged wening ambajutaken lelampah ingkang dumunung inggih menika dunungaken cipta lan kira-kira sampun kawedal kawontenaning panyuwunira Sama Ragawan inggih Sang Raden Gunawan Kuntawibisana menika dipun wastani lelampah gong menika totokan eling purwa kelawan duksinane inggih menika asal usule Raden Gunawan Kuntawibisana sedakep asta suku tunggal sedakep anatun kumpul asta tangan suku sikil tunggal nyawiji kaya mati sakjroning ngaulik kapan saknalika nyuwun dhumateng Kang Garbe pasti supadosa kinersa napa ingkang dipun sejo lan dipun kira tandha katrimanira manyuwunira Sang Gunawan Kuntawibisana saknalika raganing mencorong nyemomong ngedalaken tejo tumlorot sundul ing awit tansaya dangu tejo menika tansaya sureng ngantos sak kemiri jendul dukat trengginas Raden Haryo Gatotkaca upak suku Domas ben jebol lawan Raden Gatotkaca sesarengan ical raganing Sang Kuntawibisana wangsul wonten ing alam Kasidan Jati.
Raden Haryo Gatotkaca ingkang duk rikala semanten lang-lang jagat ngambah dirgantara anggenipun beto kawontenaning Bale Kencana suku Damas ngumpuli pertapan Kendali Sada rikala semanten kawontenaning pertapan Kendali Sada menika jinagi ingkang kinaryopa punjering pertapan nggih Bedawan Kapiwara ketingal wonten ing dirgantara wonten klebating cahya ingkang kumloro dudu-dudu beteri boten panggling mali-mali ingkang dipun asta klawat Raden Gatotkaca menika inggih menika Bale Kencana Ompak suku Damas nggih Bale Kencananing dalem Tandhawaru Imut dawuh ngendikane Kang Bendara Suwardi Sri Rama Wijaya Ratu ing Pancawati menawi ing tebih wonten salah sawijining jaman kedadosan Bale Ompak suku Damas menika uwal utawi jebol saking bumi pertiwi ing mriku Sang Raden Gunawan Kunto Wibisana bakal wangsul wonten ing alam Kasidan Jati Raden Anoman Andayapati Begawan Kapiwara Imut dawuh ngendikaning Sri Rama Wijaya ben bledhek kawontenaning Raden Gatotkaca ngambah Jumantara Sang Bagawan Kapiwara tanpa den timbang panjang mali-mali kawontenaning Raden Gatotkaca den jagur saking wiking kawontenaning Bale Ompak Kencana suku Damas gawah wonten ing madyaning segara
Areo Sao